Bayu sejati ingkang andalani guru sejati ingkang ngurupi mati bisa bali nyoto tanpa netra ngerti tanpa diwarui yen rumangsa tanpa arsi tumbuh ing kawula Gusti dhuwur kasane endhek prawitane lali eling pepatesono wujud ana tan kena kinira sifat ana kang tanpa prawita tetep jumeneng ing zat kang tanpa gonta dumadi kang tanpa kinarya karso kuasa tetungguling nayaka rasa rumangsa kang tanpa karso cipta rasa karso kuasa nur urip cahyaning wewayangan urip cahyaning Gusti Allah cahyaku dilarang mengambil air langsung dari sumber mata air secara langsung dari sumber mata air secara pribadi.
membuang sampah di sungai. Membuang sampah di sungai.